napa male pak? Pak, sampeyan mboten salah tak tandake lho. Aja kuwatir, Dik. Pengene kok gak iso nyalon. MC-ne kuwi tani. Aja kuwatir. Tenan, masih pajak bayaran ora sewon jane mrene-mrene. Sepeneng terus budaya. Oh apa? Ayo pak, apa kadi awer? Ini napa pak gede pak? Tempat kopi, ah seneng ya main untuk ah tempat kopi, batas tempat kopi. Ah batas semua. Ya ayo kita. Oke, Mambo. Oke, Mambo.